Lah ora cedak penyanyi tak kira ora cedak bojo. Ora cedak penyanyi ngono. Ora selama sampean ora ngemsi bojomu ya gemati to, cek gemati to. Wis gemati ya. Ya alhamdulillah. Ya kadang kala. Lah piye kok Kowe kadang ngerti dhewe wong lanang ki yen ra ndek penghasilan. Gagahe kaya ngopo, gedhe dhuwure kaya ngopo. Yen ra ndek penghasilan blas karo wong wedok ki ya ingah-ingih ngono lho. Contone sapa? Bojomu dhewe. Ya ora iki kok. Ora ya Mas, iki kok ya. Ki larase apa sing arep diaturke? Larase niki wau nggih sampun wonten dawuh. Napa? Saking Pak Sugeng ngersake podang kuning. Pak Sugeng. Heeh, njaluke dikendang miring rada mengko ya ora apa-apa. Iya. Iki ya langgam sik, Langgam sik. Ki dadi ati ya. Saiki ya dadi Dadi ati ati. sik. Menika spesial kagem Mbak. Mbak Nike Ardila. Dadi kok nyanyimu kudu nyanyi pop. Ya ora lah. Iki kok ya. Kuwi lak mung padha jeneng ya. Ning piyaine ya cantik lho. Kandhani putrane Pak Iya tekno. Pak Iyatno ki jan bagus-bagus, cantik-cantik. Biyen nyidam napa to, Pak? Bu. Lah ya tim mosok benten kalih anake uncek lho, Bu. Wah anake uncek niki wis welik ra nek ndase, nempun diguang nang kali. Arep ngomong apa? Anu weles siji lek. Ngapa? Ora apa-apa. Oh ya tenan. Ngono ki gari bibit. Eh. Ngapa? Sini sik. Ya nyaket sing kagon kersa lho. Tak kandhani, tak warai. Rene sik. Wong ki mlaku enggak? Kula nuwun Pak, nggih. Mosok mlaku. Aku nedhek sing tak nggon kersa. Mlaku bae kan. Gecek. Eh. Alun-alun sik, ding demes, ding demes. Iya. Ayo. Kula nuwun Pak Yatno. Ya tetep aku ki. Terus le Pak. Amit-amit lho Pak. Ibuke malah wedi jare. Mas aja ngono malah kaya asu. Mboten. Oh niki putrane to. Tak kira ki Bu Pariem. Sampean ki Bu Pariem sing menika. Oh alah. Sembrono. Apa malah nombuke ya karo. Mboten. Ora denggak tak becek lho kowe senengane kok ya. Ora. Ora bayar ya. Lah. Gojek, Mbak. Diguyu anake, Mas. Gegarane wong akrami tutu bondo tuturupa. Mas, Piye? bawa ki mbok sing demes ngono wong dicedhaki penyanyi ayu jare Nem Sasi rawar penyanyi kok nggih to, Pak? Mbok yo sing demes pirang boro ki dirayu, dipeluk, ngono lho, dipangku. Allah. Ayo. Wen pangku-pangkunan ra ora engko yen kok dinas kesehatan mirsani Iya. awake dhewe kenek engko. Kenek apa? Kan iki kudu matuhi peraturan pemerintah Oh, ngono. protokol kesehatan. Iya. Harus jaga jarak gitu loh. Oh ngono. Pakai masker. Pakai masker. Kaneng aku wegah pakai masker. Maskernya kula lempit teng tas kok, Bu. Aku wing nggo masker malah semaput kok. Kok iso? Ababku balik kok. Olah bocah iki. Lepeken aku. Semaput. Semaput. Lah bar mak batang jare. Hamong ati pawe tane Dadi Kelo Pakde kae lho Mas. Piye? Ngapusi ora ndedet ya tetep merengut tok jare. Kayak yati ora mungkin gelem. iya ning iki mung paribasan. paribasan piweling saking para bine sepuh. Yen golek jodoh, golek bojo ki sing penting ki ati Ya ora pawitane iso ngono nek lho. kaya aku golek bojo ki ya dedeg ya penting nggih ta, Pak? Lah, ndek bojo setugel enggak berat apa. Bosok iki. Nganggo dedeg barang ki Paribasan dugel kayune nangka. tegese. Kowe setugel enggak berat apa. Ya ta? Coba pamane aku nyidam, pengen pelem. Kok pelem apa iso? Ya iso to. Lah carane? Disogok.
Lah terus pagi yo? Ya kok genter. Lah gede gentere lho karo sampean. Ya kok nyilih gentere Pak Yatno. Oh ngono. Umpama tak kon benake gendeng, apa iso munggah? Iso Len. Piye carane? Meneh kok. Lah kok dikira kethek. Ora apa-apa malah diuncali kacang. Luput pisan kena pisan luput pisan kena pisan terus yen gampang luwe gampang yen aku apa kowe? Kowe kowe. Ya. Yen. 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 Yen saiki wis ora neng. Wis rupiah ngene iki. Angel Iya. Lah yo, aku ki karo ngematke Bapak Yatno konggon syutingan iki lho lenggut-lenggut ngono. Tan kenoti nombas jenenge wong tresna ki ra kenek dituku nganggo dhuwit. Iya, Mas. Dadi tresna saka ati kuwi bakale nyawiji selawase. Amin. Nah, mugi temanten sekalian Mbak Nike Ardila dan Mas Anindyo Rio Aji Pamungkas bakal nyawiji tekaning delahan mangke. Amin. Dadi ati katur seran kanca-kanca BLS Musik. Semoga disembadani tenan. Pripun? Iki nanggap BLS. Engko bengi nanggap pengajian. Iya. Sesuk awan nanggap ongkek ria ya, Mas. Ongkek ria. Lah jebule tah loro wi katut tak ora katut. Sesuk ki cah iki melu meneh. Katut meneh. Bayo. Lah iya ta. Lho, Pak Yato terus pucet.
Kok pucet ta? Mosok kuwi nek. Witekne wong ya kabeh ya delalah kok ya. Ndak apa-apa. Gawan diesel. Gawan diesel jare mesake. Oh. Nggih, nderek dedonga muga-muga lancar ya, Mas. Amin amin Allahumma lancar amin. Ya nyuwun donga pangestunipun sedaya kemawon. Mligi menika monitor live streaming. Oh, ngoten. Kiawan iki siarke langsung sing monitori akeh banget. Kok iso? Lah yo akeh kok yo kok iso piye to? Idea multimedia. Kandhan welok. Subscribe iki wis akeh. Kok subscribe to? Apa? Skriber to? Apa kuwi? Yo subscribe. Oh iya, ngono wae ya ya. Mosok subscribe. Nggih, menika saking siang dumateng para pamirsa nggih, Mas. Nggih. Ingkang midhangetaken lewat live streaming Idea. Nggih. Sugeng midhangetaken kanthi sekeca. Bosku Tarno Tania Jaya. Nggih. Support tenan iki. Matur nuwun. Matur nuwun. garape Sragen, isone ya gandem, marem, Ganesha. Ganesha kuwi kan gajah. Dadi lah ya Ganesha kuwi gajah ngono lho. Dadi kan gedhe kuwi iso marem mantep. Gajah iki nek gedhe, nek jenengan iki cilik apa? Curu. Lah ya iki lalene piye to? Iki apa dipidak gajahan sekek wis ora bernyah. Ayo goyangke. Ora padha kowe ya tidak gajah ya kek. Iya iya lah ngono kok ya. Endo, delik no. Ayo joget ya. Iya ya. Piye? Teko ndi to ki mau? Apa kowe? Ora lho. Ora to? Ora. Ora ya wis kok. Jatipura iya. Teko ndi? Lah kok malah ngajak arisan iki piye to kuwi? Teko ndi, Mas? Genano tekan kene lho Tegal Mojo. Ayo, siap mendek. Kok mendek barang wis mendek kok kon mendek ae lho. Kuwi karepmu piye? Maksudnya ki bokonge ditokke ngene terus goyangke ngono lho. Wong kok ya wis. Bahaya bokong ditokne.
Bentuke iki lho apik banget to. Gile niki nyen sewu nggih bapak-bapak ibu-ibu menika asli lho, mboten palsu nggih. Iya iya. Iya kok sik to apik. Lah nggonmu asli apa ora? Asli padokke. Nonton ora sih to. Di streaming bojoku nonton bosok. Apa ndek bojo? Duwe. Lah ndek iki pengen nggon aku wong lemu kae sapa? Endi? Alah wong lemu jilbaban ndek iki. Ayo we. Sapa kae? Alah kayak mbok Deku. Oh mbok demu to. Siap? Iya. Apa kuwi pancen ra kelingan ai samane demian yo kapas kowe janji bunga susah padha dilakoni nyanyi kepiye to? Tegese iki nyanyi bareng iki lho. Lah polahmu ya ngono ora tau olahraga. Lah pitikne wong ya ning ya megap-megap. Lah ya tapi iki cah cilik kok ya. Cilik ketoke, kancane entek 1000-ne kok. Oh. Berarti dirimu delongkas no. Delongkas kepiye? Aku iki ketoke ning Gusti Allah diwat-wat ning alam donya. Ben ngopo? Kan mergone elek nggo ambon-ambon sik. Ambon-ambon apa? Biasane sing dikukus sing apik-apik. Ora lah aku ora kesusu kok ya. Ayo Mas, masih semangat? Semangat pokoknya kudu semangat. Wong ora tau tanggapan ora semangat. Andane kok. Semangat nggih Pak Yatno nggih. Ayo kene lho Mas. Ayo piye ne? Gayane. Nek aja ngono ki to. Bayo. Lah kepiye to? Kok ya pitikne golek penake ya. Ya. Lagi ngapa jane? Ora apa-apa, ndang terusno. Mas. Kowe ora ngerti to? Ora ngerti kepiye to? Ora ngerti bab apa. Aku ki jane sirek kowe lho, Mas. Pak Yatno guyu. Mulakno kok gur ngepas-ngepeske ae. Lagi jane percaya ora, Mas? Ya kena ora percaya atase kowe kok ngesir aku. Jare kowe mau dugel kayune nangka. Ora, kuwi sadugel gabrak apa ngene mau. Kuwi mung gojek yo, tenan. Kuwi mung gojek. Tenane. Tenan, kowe ora percaya karo aku. Ya kena ora to. Lah kowe njaluk bukti apa? Ambung. Kowe iki nek. Pas kowe ora petuk kok njaluk bukti ambung to Mas. Lah saya kuwi gampang lho, ora ragat. Mbok liyane ngono. Lah liyane apa? Liyane ragat, njaluk cincin, njaluk mobil kan ragat. Mau ngambung kowe lho. Liyane to Mas. Apa? Mau Mas gendongan Mas Nugeg. Ya wis ora apa-apa mau. Ambung. Ambung.
Ning kene yo. Ya iya mosok ning mburi. Ning kene dipirsani disekseni para pinisepuh Pak Yatno sing kagungan hajat. Nah. Yuk, nene sik. Kok kene? Merem. Gah, Lho jare njaluk bukti sayang yo merem. aku merem mbok apusi. Tak apusi piye ta? Kok njaluk tulung Pak Yatno kon ngambung. Ora yo, Mas. Kene. Mah aku merem aku melek aku. Kene. Mapan sik. Dilapi keringete. Enggak lah iya ya. Mas, Ya, Dek. jane wis suwe saya ono sak niki aku sir kowe. Nek iki sampean ra ngerti lho. Tenane lho, Dek. Tenan. Saiki awan iki aku wani wirang. Heeh, Dek. Wani tak buktekke ning ngarepe bapak-bapak ibu-ibu. Iya, Dek. Awan iki tak buktekke ning ngarepe Pak Yatno. Heeh. Ben kowe percaya, ben kowe ngerti nek aku iki sejatine ya ngesir kowe. Iya, iya. Ya Mas, pokoke tak buktekke tenan awan. Endang kapan ngambunge? Oh iya kok sik. Kowe gembredek endang ngambungen. Dilapi sik keringete. Wis tak lapi lho. Ya wes, tak buktekke bapak-bapak ibu-ibu niki nggih seksi nggih. Nek kula sejatine tresno sanget kalih Mas Uncek. I love you Mas Uncek. Tenane. Kowe iki ngapa? Tenanan to yu. Lho tenanan lho. Ambek mau mbok soteng ora? Iya ta, mangsamu. Tak kira Bukti etok-etokan. tresnoku karo sampean. Tak kira guyon. Tibake tenan. Matur nuwun lho, Dek. Iya. Ngapunten le Pak Yatno, ngapunten le. Jenengan puasa bayar mboten puasa kena ambung. Ora. Kok sik rasane piye rasane? Ya lumayan lah. Ngapa? Dingin-dingin empuk. Mas, kok dikandake bojomu, Mas? Hah? Kok dikandake bojomu lho. Alah santai bojoku lah. Engko nesu ijolke. Tenane. Kowe wani pegatan karo bojomu ra? Wani ya, ayo. Ya wani. Taidan. Dan Iki ngajari elek. Ora, Nggon ora. manten barang kok. Mbak manten iki mau guyon lho, ampun ditiru nggih. Ayo kene. Iya iya. Guyon lagi ya, semangat ya. Oke. Saya tak ambung lho. Sorry lho Ledi. Lah ngapa kok sorry? Lah kae bojomu kok. Oh, lah ngapa kok sorry? Ya kowe ngambung aku akan njaluk ngapura sik to. Lah ngapa? Lah timbang kok dipisoi ning Eh, isor. ora ke wonge meneng kalem lho. Ketoke ning isor panggung angger bar ngene iki aku dipisoi kok. Piye? Nguncek ya asu bojone wong demek-demek. Ora apa-apa. Ora weruh kok kok yo. Amin ya Allah amin. Iya, Cok. Ayo. Makasih sayang. Oke, sama-sama saya. Ayo yo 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 yo. Ayo Nduk Eva. Lah. Payo. Luwe becik
Piye, piye? precil. Aja ngono to. Tapi apik Iki ngono tiwas bae. ngantu-antu kata-katamu yang manis. Oh iya to, Kak. Tibake kaya precil. Gak apa-apa lah. Aja muni precil. Lah ngopo? Iki klangenane iki lho, senengane cah iki precil. Apa ya? Ngambemu angger krungu swara precil ngono ki atine dagduduk. Elak kembaranmu ngono. Mas, komburi jan bokongmu menggemaskan. Piye? Komburi bokongmu menggemaskan. Ketok gedhi ngono. Piye? Oh, iki nganggo pempes kok ya. Oh, pempes to kowe. Asli yo pempes. Asli Aku pada pempes lho. padake nggonmu subalan. Apa ya kuwi asli, Mbak? Ayo. Subalan iso kaya ngene apike. Okonge. Mas, Allah Mas uncek e. Wes kaya baksone Pak Sabar. Mosok yang ngene iki. Baksone Pak Sabar. Bakso Sabar ngene Pak Yatno. Kok baksone Pak Sabar. Nduk kentir. Dalem, Ya Mas dalem. Rene. Akang kan ora akang kendang no ya. Sis, Dedek kendang. Wis sing praktek lho ya. Piye? hah? Dedek kendang. Hah? Kalau saya bilang maju ya. 1, 2, 3. Maju. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Tur. Kowe ngaban-aban kowe ngomong ngosik ngono lho. Mau mbok ngajak sepelan ngene. Lah kowe kudu tanggap Sasmiti. Sasmito kok Sasmiti. Iya, Sasmito. Kowe maju mundur. Mbak Elia, Hah? kowe bokong tenan apa pempes to? Lho, iki kandel iki lho. Iki ono, uculono coba ndelok. Ora sambut jiwal tenanan. Penasaran. Tak tak bales kowe malahan. Dang, Nyot, balesen. cepet. Balesen, ora apa-apa. Mangsaku kok rorong rawani kok ndodone. Maju. Wis to. Wah, Sone penak Kaya biar. penyakit nang ngono kuwi gawe. Mas, Mbak, sone penak banget Ganesha luar biasa mantap. Ganesha. Terima kasih. Jembenglur. Mas Pesek, matur nuwun Mas Pesek. Wis iki apal men to kabeh. ngapal kowe. Weket mau lho, tukang syuting, tukang son, tukang jayang apal. Ngapal cah kuwi akrab ora mung kuwi tok. Lah, Lho cah kuwi ngendi terkenal lho. mosok. Eneng Yogya lho. Heeh. Kuwi yo terkenal bocah kuwi, Piye, Eva piye? Kentir kuwi. Wong Takoke. edane mudeng kok. Lah ngerti Eva ki yo guyang-guyu ngono. Lho cah kuwi yo melu guyang-guyu. Mbake padha wong edan. Bae padha kentire. Ayo Le. Ayo Le. Ayo. Le, Oke, joget. yuk lanjut. Iya kae. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah sak isine Apa bae makan sesideman mesti
wong digoyani kok malah piye to delok bokong. Mangsaku kok mau jejak rai lho. Jejak apa keneng, ora keneng iki. Lho aku pas ngene kok iso keneng Ngene lho. kowe aku ngono ora mungkin tekan. Cobanen. Lho. Pisan kas. Gak mbok anu mbok cekel aku geblak. Pisan kas. Gagal otak. Mok wong golek panganan samplokan kok mengamung yo. Gagal otak jare. Mbak Elia, jenenge wong padu ki lak bebas ya. Sak cekel-cekele kena. Iya. Ora salah. Sakuran tak tenani rawani. Kena rawani ya. Aku kok Mosok lintah karo musuh gajah. lak gajahe manis to. Mbok aku rung klinon dilat kok ora. Bila ditakoki tenanan lho. Mbak El, Apa kok nangis? Iki ngopo? Apa kok nangis? Wis yo wis rasa dipikir ning kene kok. inget lho mripate. Lah iya kok rasa dipikir nemen-nemen nek wis. Ora. Dadi dipikir ning omah wae ning kene rasa nangis. Iya sih. Oh jenenge nyambut gawe iki yo Ora wis kok. jenenge. Iya iya. Mbak, Ngopo to Mas ngopo? Kowe iki lho, kowe ya ngono ngandani ning ya nggo sing apik to. Lah nyapa ono lho? Lambe rasa mbok encap-encepke ya ngopo ngono lho. Kok dadak nggo mencap-mencep ki ya ngopo? Lah terus Ngomong karo Eva ki ya biasa wae, ngono lho. Wah, bayar 20 kon ngambung peceren. Peceran untune. Peceren jare. Enek provokatore lho Mas. Sapa? Bapak iki. Lewat le, Pak. 20.000. masuk, Mas. Piye masuk ra? Masuk celengan. Iya. Kecahitan. Aku yo dadi ketento to. Lah kono masuk celengan, lah kuwi tak lipet tak ngeneke. Mangsane iki bolongan celengan. Aku latah kok ya. Ora cetha. Ayo kene joget kene. Iya ya. Arep mbok lebok kene. Ora, iki matur nuwun Pak, kali dosa. Pak sinten yo? Kiraan Pak sinten lho? Pak Parno. Pak Guseng. Pak Guseng. Pak Pak Guseng dhewe. Ngawur. Yo Pak Matur Guseng Pak Guseng. yo. Urip Siap, Mas. pono kutha gedhe. Aku apa kowe? Ya kowe patese kowe. Kene wis mangap kok ya. Ora ketok kok. Alah iki semangat meneh lho. Urip ana kutha kaya pitik lho awake dhewe. Golek go nang pojokan ndelik. Modele. Enek provokator eneh. Iya kon ngenekke. Truwelune dibelah, Mbak. Truwel. Trowel. Matur suwun ya, Nduk. Nggih, Mbak Yu. Nggih. Mbak Jessica, Camelia, foto di gongkong. Wilujeng siang. Sesarengan BL Bimo Fitri. Ganesha Sound System. Dulur-dulur PWKD. Spesial kagem Pak Yatno. Juragane bakso sabar wonten Jakarta. Oke yo tambah laris baksone yo, Pak. Oke. Nyawang manis esame kaya
ya suwe ra nyanyi iki karo ngeplek ta. Aku pengen ngejak joget. Sinten? Ngejak joget sinten? Ngejak joget Bu, Mbak sinten? Mbak sinten iki? Ugil-ugil ngono kok. Jenengan iki kok ugal-ugil ayo joget. Oh, ngono to. Lah sir tak ajak joget ngono lho, Mas. Ayo, Mbak. Lah kono panjenengane senengane ugel-ugele kalih lenggah kok ya. Berarti goyang, Mbak, goyang di tempat ya? Ya, oke. Tak kira iki gelem maju. Iya, iki ana WA, Mbak. Iya, Mas. Ki Lek nek saged seragenan terus mawon. Ya. Mumpung sone penak. Wah, wah iya. cocok iki. Ki sangka Ayo, sapa? Drun. Oh, Sodrun. Ayo. Saking sinten, Mas? Sodrun. Saudara iki sapa? Tibake sing ngendang. Oh, pacarmu to? Pacarmu. Masuk iki ya, Emange Mas. Gue lelaki Nggih, apapun. matur sembah nuwun, Bu. Mangga-mangga, Bu.